buntu. Terus Ning kono nek telek, kowe balik apa ning kono? ayo balik no. Berarti kowe arepe njukuk piring nggo ngadai telek. Iki iki kok malah kena iki lho. Iya. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki dagelan telek lagi. Ali nimbali seniman seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Loh, minta kok iso. Minta kok minti. Sawang iso sarimbitan. Aku yo ngandel pipit aku yo karo kowe. Pit anu bojoku Ya. Ya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisah. Apa ki bosok sembelit iki apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen yo ya. Tinggalne ya Pit. Iki lakon apa? Tinggo kene Pit. Alah kok dadak ngomong lingkuh. Ngadeg kae nyapa to kok iso? Lara lho. Wandel lang sare kowe. Wong iki kaya aku diaju. Nah, iki lho. Nggih Kang Mas. Ora ono papan. Anjing. Tak suwunke susu mili. Waduh. Milo. Milo. Teng. Oh Mili sing dodol Pak Minti. Teng. Ya. Pinter ndak? Mili sing dadal kamu di. Ya. Teng. Piye? Sik. Sing kompak wong telu. Terus Jiro lu. Bengkengean sakcerit. Sinden senengane kok dicerit. Mbak Lilis. Dalam. Sih semangat toh? Nggih, masih. Pokoknya kudu semangat. Tasik 2 hari ancen kok. Telung bengi kegangan suwengi sik 2 hari iki. Njur sik pirang bengi nduk? Tasik lama. Awake dijaga jamune aja nganti lali. Nggih. Golek nganti jamune iki ora dikulinake di tengah jalan njur lara. Nggih, siap. Heeh. Nduk Diah. Dawuh, Pak Aku le nyawang awakmu ki nggumun bathuke nonong bokonge jebrat. Wah, jan wis awake gilik. Jenengan iki wau nggih nggo banteng rasukane anyar nggih, Pak. Iki klambi lawas iki Oh, sing lawas. Ping sedaya nih. menyesuaikan. Yang baru itu yoga itu loh, yang baru. Nah. Oh iya, yoga eping. Iya. Sing penting semangat, ya, Dok. Injih, siap, Pak. Sinden kuwi gaweane melek bengi. Nggih. Kewajiban sebagai wanita solehah aja bangkong ya, Nak. Lek niku nggih, Pak. Ah. Tapi Sinden Sekar Gadung niku sedaya sempak teles, Pak. Apa? Kok ngono ki piye? Aja krama, aja negatif thinking seto artine enek. Sempak teles niku semangat kompak anti lemes. Wah. Ngoten lho, Pak. Awitene lek lemes ya awakmu nesu mengko. Mbak Sulis. Dalam Nah. kali Mbak Cange. Nah, ini germone Sekar Gadung. Loh kok ketemu to, Pak? Iya, luar biasa. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Sumbersari Mojogendil. Nggih, Coba. ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu. Wah, jan elok, jangkep tek komplit. Komplit Iya. Pak, Indonesia Raya negara ingkang Bhinneka Tunggal Ika. Betul. Nggih. Tembange garapane dhewe nok kopi wengi Nggih. sak bawane. Ayo arep golek repekan. Lah kula usul lho Pak Dano nika, tapi mboten jenengan ACC ngono. Penak men sinden kon goleke layar arep ning arep ngrepek. Tanggung jawabe ning endi? Itu loh perkembangan zaman Pak. Mungkin jenengan yo tak setel Ndadekke lumuh. Tak setelne video Pak, engko kena Gak disetel. nyetel wong loro ae. Yo, diawiti saka sapa Mbak Diah kena, Mbak Sulis kena, Mbak Bawa, Lilis Pak, kena. ini, Pak. Bawa pucung.
Amit nggih Pak E. Ki Nyapa kok nganggo amit, Mbak? tembange kopi wengi liyane rung duwe sing duwe mek rombongan Sekar Gadung tok iki. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku Diaturke bobot Didik Fajar sing sangka Wonokerto Kediri rawuh. Mas Han sing sangka Pleman ya rawuh. Sing sangka Perak Pak Haryono ya rawuh sak rombongan. J sugeng rawuh. Mbak, sik to Mbak. Piye Mbak Lilis? Mas Dar kok malih sepuh to? Nelungsungi. Nelungsungi. Ngawur. Kuwi tuh Meleh Mas ta? Dar kok Mas Dar mundur kalau. Iya, oh iya ta ya Allah ora ketahuan. Turun pangkat. Nggak kelihatan. Tintinganipun Wong Mas yagane Dar. dhewe iki ora ACDC mubeng kabeh iso. Wow. Ambakno sing gampang muji ki lek gender ya apik lho iki. Oh, berarti Anggere- Mas Yana nggih saged gambang. Lho, Oh, Apa meneh Pak Gembos? Gender ya iso lho. Lunggah jejak gongan. lungguh jejagungan. Sambi utut. Sambi ngerokok. Ngombe. Ngombe apa, Cak? Kopi. Kopi. Rasane piye, Cak? Wis alit angkringan bisa nyoto. Ya, kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangen-angen ning sajroning wengi. Uga katur warung Mbak Ning sing sangka Wates Kediri. Muga laris manis Mbak Ning. Saya wengi katon saya rame. Luki ngadeg ana. Wis alit pinggir margi. Angkringan kopi selawi. Kopi wangi wanci dalu. Datang bisa Linalitan bisa lali saban wangi tansah nggodha ati tanelati wilagani Hangu jiwa. Lagu kok enak ki jane ciptaane sapa ta iki? Pak Sapa ta iki? Sapa bapake, bapake. Enak ki mergo sik sore coba lek diluk engkas. Lho, lha apa? Lah padha ngantuk apa ya dadi lan enake coba. Lho kan Sekar Gadung sindennya ndak pernah tidur, Pak. Aku ora ngomongke sindene yogane iki lho diluk engkas. Yoga.
to, Pak E? Aja ngono kok Mas Bowo nesu. Ya. Malah mbok cethake. Nek yoga nek isuk sansaya semangat lho, Di. Piye? Mergane? Saya isuk engko enek sing koprol-koprol bareng yoga. Iya. Sing paling semangat iki Mas Uji ku angger bar gara-gara nguyuh terus joget ning mburine gong gedhe. Gading alit ya. Gedeng alit iku saupama tanah iku ngono bebasane harapan irama tipis-tipis Mas. Sekar Gadung Indonesia. Yep. Aja lali senggaane eplekanyes. Gadul. Gading alit iku saupama Yo. Yo.
gedek, Nduk. Pripun, Pak E? Jogete gedek. Oh, gedek. Ih, gedek ini. Nika. Oh, Jengklek. nika nggih. Gedeng alit iku saupama wis diaturke tembangi kopi wengi wancine Mas Dujo munggah panggung iring ana tembang nggondeli tresna kaya ngapa langsung dados monggo. senang ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe ojo mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe jadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemani katur Bapak Lasiman Nganjuk ingkang rawuh wonten ing Sumbersari. Luar biasa. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas. Alhamdulillah nggih.
mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji antarane BT dan SGI. Nggih, leres, Pak. Ning kula lak kepareng nderek joget to, Pak. Oh, entuk. Nggih. Entuk. Kula nek mboten pareng nderek. Iki nek nggih tamba mambengi iki. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, masyukurillah. La kaula Aku wala dadi quwata dalang illa billah. mendo ya mambengi kuwi. Mboten napa-napa, kabeh nu kalek gandengane. Ah iya. Mas Minto, Nggih. dalu menika momen yang membahagiakan. Betul. Momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek. Alhamdulillah dipun ridhoi, dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, Ya. dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Ah iya. Insyaallah Wah. sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa ning tingkat dusun, tingkat RT insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabungan ing benjang wonten akhirat. Iya. Allahumma. Mergo Allahumma amin. Mergo wis gawe senenge wong sing do rawuh mirsani ana ing sumber sari kene. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu Mas Minto. Nggih. Jan kaya-kaya kesirap banyu adem. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tur mboten keri, mboten nuwal. Iya. Wiwit saking mrika etan lepen nganti tekan ngriki. Heeh. Perubahane maju banget, Mas. Alhamdulillah ngriki sayek saeka kapti guyub rukun, rika gumolong nyawiji ya tetep menikmati, sing ngajeng lenggah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing Sumber Sari Mojo Kendil Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi Mas Lidik Nggih, sing dawuh. dadekke gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung mligi wayang kulit Saestu. ning kepara sadurunge wis ana agenda-agenda sing wis di Ngriki niku janipun ngger wayangan kudu malam Jumat, Mas. nggih. Kula wadalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Ah, pancen rencana malam Jumat ning gandeng aku main ning Bontara njur diundur ning mujudake kabegjan dene bengi iki Amin. diparingi Amin. terang. Amin amin. Mula nganti Mas kula jog kluthuk ning nggih niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Heeh. Wong kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo rate akur. Heeh. Niki ndudal nek wong ra sehat to, Mas. Iya. Mboten. Tur meneh wong dadi gandengan iki lek kancane iki ngomong mrene kan ya melu ngomong nyaut kepiang Loh, gumyake. Kok wit niki- mau mung meneng coba. Niki ndelok sela-selaning selah. Mboten lho. Oh. Dadi mboten kok niki cumongol-congol mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mengke kula omongan kali sindan niki meneng. Dadi kawruhe wis Loh. mundhak ling ngono. Nggih, kula omongan kali masyarakat meneng. Wong niki dasare duwe penyakit gendeng to. Oh. Wonten. Ha iya. Dadi lho ora cengengesan bayaran puluhan yuta kok ping guyu tok iki lho. Aku jane no main bengi iki no aku jane ora entek semangat aku. Ya kok Sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok sok. Aku iki bengi iki jane no sing tak arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jane ora karo Pak Minto jane. Loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jane sing tak golek iki mambengi karo Tulus aku asine. Layak meno atimu tulus tenan. Mambengi tulus kuwi wis mayang. Aku wis kangen karo dalang metik. Kowe ngawur. Mas Tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Kula mambengi kon mayang sik udane kon ngentekne dheke. Ono Lah ora iya. ngerti. Mas Minto. heeh. Kula niki. Ngomong. Pak Minto. Wong iki lek janji nepati ngono. Dek Pak lho, kula lek kanjenengan nun sewu. Kula niku omah kula mriki Pak Minto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Kalang dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Rek omahmu ngronggot ki dasare apa? Loh. Rumah saku anggar manggung omahku ki ya kene. Aku ning kene iki splek kancaku ya ning kene iki. Jenengan. Kula mbiyen nrutus kok ngendi-ngendi, Ha. tapi dalam sejarah hidup saya niku nun sewu. Ibu kula niku mbah kula niku ya ning Ngronggot Tanjung Kalang mriki. Pojok-pojok. Pojok. Oh, Mbah. Mbah, mulane kula main teng mriki nun sewu. Kula niku wis ora gumun, ora paribasane. Ora kaget. Wis ora kaget. Wong niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula dhewe. Saestu.
Ning mbah kula niku teng mriki riyen nyambut gawe teng kecamatan. Heeh. Ha. Riyen nyambut gawe teng kecamatan Keluargamu ya sik ning kono ya? sik dados Wakatibda. Apa wi? Jabatannya teng ngene kecamatan niku dados Wakatibda. Wakaki wakil kepala lho biasanya. Wakil kepala. Oh, ngono ya. Wakatibda menika wakil kepala penitipan sepeda. Menika Oh, alah tukang parkir to. Rupamu kaya pentil ngono kok. Ambok ngomongnya tukang parkir ora wakapibda. walaupun tukang parkir tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya isa elegano ki nek umpama ngerti pecele metu lak ya seneng to ki. Wah, iki. Mangsane. Jadi Mbah kula riyen teng mriki. Heeh. Dadi Terus mriki pun kaya omah kula Pak Minto. Saestu. dadi kabeh wis rawung. Pun serawung sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki tapi pun mboten gandeng. Tapi niki kula baleni melih. Lho, Duwe pacar ning kene, Nggih. saiki ora gandeng ning dibaleni neh. Kula baleni melih. Sapa? Kalih Yuni sing di toko menika Yuni sapa to? Yuni Rondo lho, Yuni Rondo sing di toko lho. Yuni Rondon Cing. Sing duwe toko sembako kuwi lho. Gek kowe iki kurang gawe apa? Wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha. Lah usahamu ki apa kowe? Lek duit ngono sewu. Wong tresno ki ora ndelok saka profesine, wong tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ah terus? Loh, nun sewu lho. Wong tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Wah, wah. Loh, Lah, iki deloken lho. rupane kaya ciduk jeding lho kok dadak. Jiduk jeng dasmu ya. Lho, ngene mboten? Lah iya toh. Ngene mboten. Ngene Pak Minto. Wis sak karepmu. Loh, dadi wong tres. Mas Minto ki dalang sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki ya sok nok sok ora. Loh, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nek kowe iki kencana katon telek kuwi kok. Lah kencana ki ngene iki kencana. Wah iki malah luwih saka kencana ki. Tak omongi. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Wingko katon kencana ngono. Lek aku kencana katon Telek. ngomong-ngomong soal telek. Napa? Wong ki luwih aji telek tinimbang nun sewu lho. Saiki tak omongne. Piye kuwi? Lek ngomong telek, saiki tak omongne. Zaman saiki kaya wong iki kaya telek. Lah ngapa lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Ya wong apik lho. Salah. Wong apik ki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan. Serawunge mesti ditandur. Belum memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak tekoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Ki lakon apa neh iki kok. Sik to. Kok teko soto Piye, piye, pitakonmu campuran piye? telek barang ki lho. Wong apik karo wong elek menang pundi? Ya menang wong apik toh? apik. Nah iya. Mboten mesti, Pak. Tetep menang wong elek. Niki contone kaya soto sak baskom karo telek sak sendok. Dengan lek mangan soto rasa telek napa telek rasa soto? Ya rasa soto rasa telek. Soto rasa telek berarti menang napa nih? Menang telek. Menang teleke. Ya ora? Ya bener. Lah menungso ki saiki akeh-akeh ngono. Apik karo elek, apike sak gunung, eleke sak sendok sing didelok eleke dudu apike. Lho, lo sekti telek ya. Sekti telek, Demoke ra wani. ora wani. Kowe wani ngidek telek. Mesti mbok hindari. Ngono lho. Iya iya. Iya ora? Iya, iya. Mulane dadi menungso Oh, menika iya. kok Renek ya. Kok Nah. telek rasa soto mboten ya enten. enek. Kene mboten, mesti soto rasa telek. Ha wis tau mangan soto rasa telek wis. Lah, sakniki kula tekoni. Heeh. Jalan lho telek. Roh, Sakniki kula teko asmane jenengan sinten? Pak Minto. Ki Minto Darsono. Makanan kesukaan apa? Pecel. Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Ya enak pecel mung gue aku. Sakniki kula tekok mleh. Soto karo telek enak ndi? Ya enak soto. Berarti tahu ngicipi telek. Lah ngapa ta wong normal kok iso? Sik to, tapi takonmu ki piye? Jelasno to. Nah, kowe iki Mas Minto ki sehat walafiat normal lho. soto Ilate ra mati lho. makanan kesukaan apa? Makanan Pecel. favorit? Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Enak pecel. Enak Mergo pecel. tau ngrasake. Mergo tau ngicipi Soto. soto. Soto, ha, Gitu? ha. Mergo iso mbedakne. Ha. Sakniki kula takut teng jenengan. Ha. Pecel karo telek enak pundi? Ya enak soto. Nah, berarti tahu ngicipi telek. Sik rene. Berarti lah awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luweh ngerti sampean, luweh ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, wong kula niku mek golek informasi kok jenengan kok asine.
Ya ora ngono kuwi. Iki berarti kena diteliti secara akademik, secara IQ, EQ, SQ-nya itu beda. Mulai yang dirembung nek kula babakan situasi, Pak. Nah. Mulai sing dirembung niki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek ya ngene iki. Kula niki iso diarani dagelan telek leres Nah. panjenengan. Lah kok iso? Sing dipikir mergo telek. Telek. Pak. Ora mungkin kok. Lho, Rene sisih. Yo. Pangapunten Mas Minto. Ah. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten ing Pranatan Pusat Jawa Timur sinten? Bu Kofifah. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngastom napa? Lurah to? Heeh. Lah saniki kula tak pengin tangklet. Jenengan dalu niki suwan daerah pundi? Sumber Sari Mojo Kendil. Sumbersari Mojo Kendil. Mbah Lurahe sinten? Ndak apalah. Mbah Lurah kami tua Ya Mbah Wo ngono. Mbah Wo. Sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Gibran. lho, cetha lho. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Blitar. Blitar. Bupati. Wali kota, aku ning kota kok. Kowe ning kota? Wali kota Blitar sapa? Pak Ibin. Pak Ibin sing tak takoni. Wali kota Israel sapa? Nah, ra mudeng to Mas ki. Ra Nah, iya. mudeng. Ora mudeng kowe tak tekoni ra mudeng. Nyun pangapunten Mas. Heeh. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten Mas? Sing saka Trenggalek iku. Nggih, nggih. Aku ndak hafal ya jenenge. Emil Dadak. Mas Emil. Ah, Mas Sinten? Emil Dadak. Lho, iki lho cetha, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ya sapa? Berarti iki lho, pikiranmu telek Ya to. ora mungkin lho. Telek kebu apa? Letong, Telek wedhus, srintil, telek pitik. lencung. Lho nek telek cepet lho. Tak takoni nggon wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to, Mas? Iya. Iki jenenge ora cetha. Tak tekoni, Mas Kalau Ruduk. usah. Wong lek mangan wareg sesuk-esuk mau ning mburi kuwi metokne apa? Ketane idu. Heh? Mulai sing dipikir Oh, telek tak. itu tok. Wong kaya sing tak tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nun sewu, gange buntu. Terus Ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? ayo balik no. Berarti kowe arepe njukuk piring nggo ngadai telek. Iki iki kok malah kena iki lho. Iya. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki dagelan telek Mas. Kowe iki yo ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari Nah. sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya Positifnya. bahwasanya desa Mojo Kendil menika, dusun Mojo Kendil menika warga masyarakatnya sayek seko Iki kapti lho. gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalem menika didohne bilahi dicedhakke rejeki. Nah, mulai nek tembange ngeten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Lah kuwi lho, enak to? Heeh. Kan leres sedekah bumi karo bersih desa meh padha, merti. Bersih desa padha karo sedekah Niki bumi. pinter lek niki asli. Niki iso ta niki. Aku iso awakmu kuwi lho. Eh? Lho. Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. Masa aku barang? Lho iya no. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter kowe asli kowe asli. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi mujudke syukur marang mring Gusti. Nah iki lho. Wah. Aja lali bengi iki nderek memuji. Memuji, memuji. Nah, Muji. nah iya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah iya ngene lho karepku ngene iki lho. Ngono lho. Karepku ngene, ayo padha ngerti para kabeh para petani. Ayo. Tani, Mm-mm. tani. Tani. Nandur gabah, muga-muga ndang dadi pari. Iya. Yen wis dimasak kuwi jenenge ngono nasi. Iya. Yen didahar, muga-muga dadi gizi. Iya, apik. Tol jahe nak, jahe catul, jahe ji. Pemikir. Kuntul jare banyak, doke badul kare siji. Tol jahe nak, jahe catul, jahe ji. Kuntul jare banyak, doke badul kare siji. Aja
budaya diuri-uri. Duri-uri. Duri-uri. Nggih. Ki piye ki? Piye ndasmu kuwi? Kowe mesti dadak-dadak. Aku Diuri-uri budaya dimen lestari. cocok Mas Minto, Nah, ngono. cocok. Ini lho, cacek. Ini lho, cacek. Karo mambinge enak iki to. Ya penak iki. Nah, ngono lho. TikTok enak iki to. Nyaut omonge. Sesuk dandan Petro ya, Le. Ayo, ngono. Ayo jajal. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Ki lho. Ora lali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Lho, minta kok minta kok minti piye kok Ki nimbali Dalang Ki Minto garwane iya Bu Sri. Lah ngono lho. Kok dalang ki minti kok iso. Ora apa-apa aku dielek-elek ora apa-apa ning kowe nek piwalese. Ki Minto garwane Bu Sri gitu lho. Tole jae nak jae jatuh jae ji kontol jare banyak oke pancen kare siji. Tole jae nak jae jatuh jae ji kontol ke banyak jare pancen kare siji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya. Ki ingkang sampun sedaya madhep ngriki Ora lali insyaallah berkah king Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Lah iki lho kepenak to. Kowe ngerti SDI ora? SDI iki susu gede Indonesia. Yang kulmu kuwi. Sekar Gadung. Lah iya senengane ngombe susu sing galonan ngono lho. Wah, aku contonge sak pira kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Koni Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto. Pak Minto SGI ngono. Oh iya, Nah, ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya, Sampeyan. aku pernah kelingan Minti ya. Muga-muga bakul kabeh somberkahi. tak dongakne bengi iki akeh bati. Tol cae na cae jatuh cae ji kontol dane banyak doke baca dari sisi. Tol cae na cae jatuh cae ji kontol dane banyak doke baca dari sisi. Gede cilik enom tuwa do mirsani. Tak dongakne Gusti Allah yo berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh yo nekani. Tak dongakne kabeh bisa munggah haji. Amin amin. Iso. Mergane apa kok kabeh do mirsani? Mergo sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Tapi Dene omongmu dene. aja mbok pateni jo klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi gendakanku yo sing gedhi. Kowe iki nyapa dadak nduting kuwi lho. Aku suwi. Oh iso. Najan gedhi disawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Iya. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak nemoni mergo iki kaya buta ki. Tol cae nak cae jatuh cae cilik kota cari yo jam 1 Mas Vito. Karo Mbak Kiki ngadeg coba. Jajal. Mbak Pipit karo Mbak Kiki. Ha, coba. Tuk kejok lutuk rene nyedhak iki aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki.
Aku mbok gandeng nek karo sinden kuwi. Iya ngono. Tak sawang kok iringan gedine koyo sapi. Pit. Pit. Lek aku digarap koyo mesti marah. Alah mboten, Pak. Wong marah karo wong gendeng. Lho, kowe berarti ya gendeng kowe. Wong aku Apa gendeng. aku gendeng? Lho, lah aku gendeng kowe gelem kok. Ya ora sapa sing muni gelem. Lha iki mau. Ya ora iki. Kowe kan sapa kowe? Kan Dhewe. Kan Mbah Woye kowe. Heeh. Najan sapi dijual mahal sekali. Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. Kalau dilihat dari belakang besar sekali. Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Ayo, Serasi lo Mbak Pit kaya angka 10. Enggak apa-apa, Dik. Kamu sama itu. Masa aku karo iki? Iyalah, Mas Minto itu yang sudah Pak Minto menjadikan Penentu partner. iki aku. Nah itu. Ngeling ngono ning kene awakmu ki kemladian dadi karo sutradara kudu manut. Awakmu penak oleh koperasi merah putih. Lah ngopo? Aku leh MBG kowe. Loh, MBG bermanfaat loh Mas, sampean nambani wong. Kowe lho cah cilik-cilik lho ndak sangu luwe padha wareg nyawang aku. Awak-awak cilik. Yang digandeng kok enak tenan. Kangen aku. Yen laku bareng disawang iso sarimbitan. Aku yo kangen Pit, aku yo kangen kowe. Pit, anu bojoku ya. Najan sarimbit. Anu ijol aku ijol. Napa? Tibake bojoku iki manol gurang gareng lho. Gurang garing. Nyapa wong aku ki kangen ngono lho. Uti kangen nih kok. Paru jaya kok gurang gareng contohmu. Paru jaya iki kene lho. Gurang gareng. Paru jayeng. Aku malah kelingan dek iki main ning Ponorogo. Dek, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dek? Bisa. Pak Iki tembang mengko diaturke iki Mas Lidik tak wacane. Assalamualaikum Bu Cangi, kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudipo anggota Dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados tembangan wonten sasana suka. Mengki sakderenge brionya munggah panggung tembangan kagem panjenengan riyin. Siap, kula tak gandrung kalian untuk Kiki. Mas, Dalem. aku kok milik pisang toh, mbok jenengan pendet nih. Memang gisi. Muni pisang yo dhuwur tok, muni pisang kok bokonge mak kelibut. Pundhut lagi lho, sunggal. Nggih bokonge iki empane kering ngoten lho, Pak. Yo, aku iki karo sampean iki kurang apa to, Nduk? Aduh, lek gemati to, Mas. Gedange gedang ijo. Ya ampun. Gedang kuwi gegayane Padang, ijo kuwi iki wis jodoh. Jodoh, aduh so sweet banget. Cokoten, Dik. Alah ya ampun. Jangan kayak anak ketek. Ya ampun. Padakne ketek Mas bojo. Kae. Oh, gitu ya. Ngono iki Maafin aku ya. Kowe muni ngono iki aku yo tersinggung lho. Apa? Lah lek sing cilik ketek gedhe mrene beruk. Urusana. Lagi-lagi dong, Mas. Aku ki Manis banget. Kamu iya toh, Mas? Ngikut njaluk gedang Pit. Mas gedang. anu menek dhewe lho ya. Ngapa menek dhewe jupukna lho. Oh alah, ya kowe iki ya mesti anu iki dadi Kamu kok pengertian Sing gede ya Mas, sing gede ya. Iya, sayang, aku kan peka sama kamu. Sayang istri makan pisang. Oh, sayang istri lho. Malah kulite. Isine ndi kuwi? Lah mbok guwane kene iki lho. Ya Mas. Tak gendeng. Kon mundhut neh Pit, kon mundhut neh. Wah, gua mbok pangan iki lho. bocah iki mamane dik emoh. Mbok mamane. Kaya bayi ya kok iso. Legi lho gedang. Iya. Nggonku rada sepet. Ya ngesake bojone, dipundhut neh gedang, coba. Heeh. Dik, tak suapin lagi ya, Dik. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisang. Apa ki bosok sembelit itu apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen yo ya. Kamu ki mbok enggak jorok-jorok ngapain to?
Saya tuh susah Lah tadi aku kan bilang sembelit nggak tahu Iya, gimana. tapi kan ada bahasa yang lebih sopan. Gini nih kalau pacaran sama Pak De gitu aja nggak ngerti. Kurang ngerti piye lho kok sak ngising iki. Bahasane ora halus sih. Kemelo kabule. Kuwi apa? Gedang rupane ireng. Cilik pisan. Gedange kritik ijo, gedangku ireng ngene iki. Masa ya sakmono mek cilik ngono kuwi? Gedang ngepok ngene iki. Walah mek cilik gak aku. Cilik tapi bergizi. Mas ora kiyuk. Wah kok Maksudnya tenggorokanku ki lho. Lah iki mek sakmene wetengku apa wareg? Engko lek tak wae gedhi, awakmu nanti sembelit. Lah kok sembelit. Mangap. Mah, Mangap apa? kurang gede. Mangap. Lama babuy. Mangap. Wah, elah. Kaya arepe nguntal pil ngono. Pancen bojoku iki biyen penari sirkus. Bangsa. Iya. Kene nduk. Iya iya. Ajar. Kaya ngombe kapsul. Duh wong ayu. Dalam Kang Mas. Wong mek bendina dilogoki gedang. Pepujaning ati. Aduh. Sayang karo kamu. Ya. Kaya Piye iki? Oh gini. ngene wong nandang asmara Ya ampun cintaku romantis banget. Lah kok ndas ditarik kaya kompo. Lara iku mbok apa Lara? Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu, sayang. Sayang kok diowok-owok raine. Sudah, aku sayang banget sama kamu. apa to awakku Aku kok wedi. dhewe aja mbok ngene aku goro-goro nakal yo ngono kuwi lho. Ayo. Aku semari. Rusak. Winak sing halus sing kakung halus. Oh iya sayang. Kok aja kaya kuwi lho. Nyapa? Aja ngene. Ora Nah, iso. kok ndek ngene lho kok nelek. Isane. Ayo uteke wong telek. Ayo terus kae kono. Duh dewa Jawata. Aja Jawata lek kuwi. Duh dewa tawon gung. Wah, kowe ro tawon. Tawon iki nek ngentuk-entupe keri. Lah yang kelek tuku keri aku nyilih tupe Pak Minto. Sapa sing ngomong lantupe keri? Lah kene Wong arep ngentup klitik. Arep ngentup kluthuk. Anak tawon arep ngentup kluthuk ning pupu. Nggih. Ora sida ngentup. sebabe Mas. Anak sing luwih gedhi ndak wani ngentup. Tawone ta. Mm-mm. Wah, saniki pun kempes kok. Ayo, Ayo Pit, sing mesra Pit. lembrek. Pipit. Inggih, Mas. Kene nduk. Senajan to gedhi awakmu, Inggih. kuwi padha karo gedhine rasa tresnaku marang sliramu, Oh, Cak. ngono ya, Mas. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki mung kejaba kowe Cahayu. Ora ngapusi ya, Mas ya. Paribasane maja kendhil iki dadi Pepeten seksi. Pit, pepeten. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe Cahayu. Pipit, Inggih. enek wong ayu-ayu kaya ngene iki. Sakwise aku ning ngarepmu, mbok kira aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu ki paribasane wong kuwi mung sawetara, wong sak menimbane ora ana sing ayu kejaba mung kowe Cahayu. Ngono ya, Kang. Aku tresna banget karo kowe. Aku ya tresno karo Aku sayang banget karo kowe. sampeyan sayang. Tenan ya Pit ya. Aja mbok tinggalne ya Pit. Kayak iki lakon apa? Leh mung rayu ki kedawan ndang gandrungen sik ngono lho. Kok ngene ora sasek-sasek ngono lho. Tas-tas ngono lho. Tinggo kene Pit. Alah kok dadak kono linggo. Ngadeg kae nyapa to kok iso. Lara lho.
Wandel lang sare kowe. Wong iki kaya aku diaju. Nah, iki lho. Nggih Kang Mas. Ora ono papan. Anjing. Ben wis. Sing Kami tua. Po. Kene anggaran jasar harja lagi. Po iya. Jangan malah kayak patung reca pentung Nah, lho. mepet. niku. Dipepetke pin. Aku lek ngene sawang ning TV to. Napa? Kayak sales trimos. Ben dintake ya, Nduk. Nggih. Sing apik ngono lho, Mas. Duh, sik kata dulu. Kata dulu. Apa? Bokongmu kok anget bareng ngendok iki kowe. Kuwi ora ngendok MBY-ne pas metu. Amit-amit aja to, Mas. Duh dewa Jawata Gung Ulas somring wawa nami. Tukang gendera nyarani ya sira ya. Aja nyeneni tukang genter iki wis ndek tanggungan dhewe-dhewe kok. Sapa ora? Aja mbok sengeni ngapa to mbok sengeni iki lho. Wong kuwi masih bumu dhewe lho kok iso. Masa Pak De kuwi? Kuwi pakdemu dhewe kok iso. Sekolah Pak De ya. Wah, Pak De kuwi. ngomong pakde ning panggung ning omah ya mbok rasa. Kene. Ya, terus Kene Nduk gentiyo sampean ya, Nduk. Oh, nggih. Tapi saurunge nembang aku kok haus to, Mas. Wah, jan kok. Ngene lho Pak Minto. Nah, ya wong tresno iki kaya ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Mbak. Mula ngene iki lho, jan dulu-dulu meng jalan. Minumnya mana? Oh, ini. Wah, ini. Apa ini? Tak suwunke susu Mili. Waduh. Milo. Milo. Baik. Oh, Mili sing dodol Pak Minti. Teng, Ya. Pinter Dok. Mili sing dadal Pak Minti. Ya. teng. Ah, seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Minti. Dek ngombe Mili, Milo ki Mili. Heeh. Pak Minto Minti dadi ngombe Mili sing numbani Pak Pak Minti. Minti. Mas. Ya. Apa? Ngelak. Wong biasane dicombor itu, Nak. Yo nek ning kene gayane ya jupono lho, Mas. Aku haus lho. Anu ki. Aku amu kabeh. Iku, kabeh. Yo, sak lo angkat sak anu. Nah, Lah mosok arep iki. dengan kene. Wah, Nggih adus apa nggih? Ya, aku lek ngelak nek trimo kowe jagane panitia nggo apa kene nyah kabeh ya. Ya Allah. Mbak bakul diborong, Mbak. Sampun arep digelonggong Mbak Pipit. Ya. Mosok kon ngentekne kabeh, Mas. Lah kowe mbok kon ngombe sak menumbane lak sewengi ra Iki lho, nyicen. jelas iki lek dagelan sosiale tinggi kaya ngene iki, berbagi Sing rezeki. lanang sosiale ra ndelok kadane sing wedok. Lah Lah- sewengi kon ngombe sak menuk lak ra sida nyinden nguyuh tok to kuwi kok. Teng. Heh. Wah, Kabeh. Ngantek rambut entekne tak coblos kuru kowe. Aku pilih coblosen ya, Mas. Be. Lah mosok sampeyan gendane lho. Bobe ora? Didomne ya. Piye? Didomne. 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 Ya tono. Ya, nyade. Yang iki. De. Wong ki lek ngene iki. De. Ya, amit. Ya, de wis. Ih, ya ampun Mas, kamu jangan kalah sama Mas Kluduk dong. wis tenang tak Jagane urusane. panitia. Tak urusane. Leh, leh. Kita itu juga harus validasi tahu. Iki mbok hitung piro iki? Hitungan sik. Aku dewe arep. Kalah, Mas. Panganan. Ya ampun. Aku kok mbok nyek karo kluthuk ya apa? Aku bangga sekali Mas sama kamu. Kalah, Mas. Cah cilik-cilik kene. Oh iya. Yo sik didum Mas, kalau ini sinden-sindennya juga mau loh Mas. Rasa ngono ditanggap kok njaluk. Gimana toh? Sing cilik-cilik awas sing cilik-cilik sik. Cepat. Ayo didum. Cepat. Sing cilik-cilik, kena cah cilik-cilik kae. Nah, aku nek wong tuwek-tuwek nggo
Cah hati-hati kok tiblong kan bayar 5.000 sanu. Waduh. Ya le sing cilik-cilik le. Nah, cah cilik-cilik seneng malah ku sok sapa ngerti sunat kelingan diwehi Mas Litik sok nanggap Mas Percil poro dhek. Masa ben nanggape komet tok kok ben. Kene cah cilik-cilik, kene cah cilik-cilik. Mas, kene cah cilik-cilik, Mas. Ora ono jupuk. Ini, Cek. Uang ki sing penting ini iki lho. Aku juga nggak mau kalah ini, Bu. Oh. Aku ora iso. Bakul kacangnya ning ndi bakul kacang? Aku kalah karo dagelan moh aku. Sing cilik-cilik ndi cah cilik. Enggak bakal kacang. Kene cah cilik-cilik wis. Dipun timbali Pak Dalang. Heeh. Wis, aku kok. Coba lele, terimosi tak tuku pisan. Mangsamu. Wes. Kene cah cilik-cilik kuwi hitungan kuwi hitungan pira kuwi ya Jal, kuwi hitungan. Iki bakul kuwi ya Jal. Ditung Pak, ditung. Sosis tok ae. Sosis, namun sosis Pak. Wah. Pinten Pak? Pinten duwite? 5 pira sosis 5 pira pedhe? Sosisnya pinten Pak? Ben ditung pisan ngono. 5 Mas, pira? mas aku papat Mas. 5 menika 350 Pak Minto. Pun, Wis ya, sah ya. wis. Wis. Pira? 300, sosis 5 300. Larang men lho. Ngono wis mblantek lho iki. Tunggu nambel ini karo aku. Kok gawe tambel barang ki ngopo kok iso? Mangsamu. Lis, hitungan kuwi pira kuwi? 5 demong sosis 5 duwite pira? Tekono pisan. Sudah 5. Hah? Aku ndudik 50 iki. Oh alah. Jualan kok sik nggawa dhuwit eketan opo? Duit entek dienggo ndandakne montore Ya, anake. 100 kae wehno kae bakule kae. Wis barokah, barokah. Kuwi duwite Kyai. Amin, amin. Yo. Kene didum-dumne karo bakul. Wis, miku keri ae, Tuk, berono miku. Wis, ben dibayari kluthuk. Pahala Aku titip. Titip sampeanku pahalaku PN ngono lho. Ngono ya. Wis nembang. Bang, ya. Ya. Nduk, terus nduk. Besok kapankah tekan Jan suaramu apik. jejer lan wong lebus. Wong lebus. Wong lebus. Digandrung malah rono. Ayu kae. Ya wis, lemoh ya wis, satang mulih. Kok lemu? Gak. Bojomu ben ayu ini lho. Janggute disuntik ben Nah, nyati. disuntik. Irungnya disuntik. Nah, di biar- filler. Filler. Ndengi tak tarik benang. Heeh. Karo kuki kulite ben siset to. Kene seminggu pisan tak tarik benang sret. Wow. Siset. 2 wulan mengkeret neh, kene silet neh tarik benang neh sret. Kulit Atau benang bendrat sing mbok gawe Mas. kulit ditarik neh sret. Kisut Siset neh. Kis neh tarik neh sret. Lah kok sesi ditarik udele pindane bathuk ya. Yo beda iso. Ya. Untuk kawat 16. Terus ya, Dik. Besok kapan? Besok kapankah tekan jejer lan wong bagus. Lagi bagus tenan iki. Yen sliramu nyuwun apa wae bakal tak udaneni, Nduk. Aduh, Sing beneran. bak Mas? ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya Oh, Cai. iya, aku simpel kok minta liburan aja ya Mas. Iya. Pindo mimi lan mintuno. Setya tuhu Mas. Lha kok ndi, Mas? Terus. Umpama nah kodok. Ini ki efek karena tau belajar ngene lho, ndut iki. Ala ketok. Bojomu basa bawa iki ambune wong goreng ndok. Sliwah, sliwer. Ya terus. Tanpa prau sat sara ing Jalatri. Kari nggon bait terakhir, Nduk.
nyidam syariat Mbak Pipit, Ya ngono arep pipi. iki digarap cara keroncong. Nggih. Njur pupuh kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus kecekel. Gede apa niki? Nggih. Nyidam sari. Gitar tadi ini gitar kowe. Keroncong. Iki gitar kocong. Oh iya iya. Kita iki khusus spesial nggo awakmu ning gone desaku dhewe. Iki kamu gitar aku tak ngebas. Oh iya wes. Iya. Spesial iki. Eh, iya. Mengko lek diroke mike diadepke ing ngisor ya. Ya jal piye lek. Nah. Kayak bocah-bocah nganggo kabel. Kasih dolan no. Nganggo kabel kowe. Yo, Yo. Ya. keroncong sih, Pak. Irama keroncong. Pak pengendang. Damel silo, Pak. Umpama dut iki lho. Tak demo lho palak. Lah kuwi dut. Ya. Yuk diangkat. Dados.
Bojoku gila. iso dengan iso iya. Nduk, Ngerok kok, Mas. Harusnya gimana? Oh, pamong ngono lho, Nduk. Oh gitu. Iya, dadi Kok berarti kudu jerum ngene, Mas? Aja lah mojoku ndek ngene. Glundung kok Mas aku nek jerum. Ngene lho kok ngadeke kewangelan iki. Lho, bablas glundung aku lek ngono. Berarti ada gaya atlet ya Mbak Pipit? Ngene. Ya ya pada kutu ngene no. Oh ngene. nah ini. Jajal sik iki. Madhepmu rono, mojok. Kene. Oh, mriki. Madhep rono, jajal. Kuwi ge. Oh, gaya atlet. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleke bahan nggo bengi arep. Astagfirullahaladzim Pak Ya. Itu ngene. Rasa. Mbak yo ben Yo. jane. Gerakane sing rampak. Nah. Nalika Ngono ki aja kalah karo iki. Mitero sak jagat raya. Ngono lho, Nduk. Ngerok ngono lho. Oke. Medara saja katoyo. Kali ngono. Ojo kalah, Pit. Ayo, Pit. Mitrong ini langsung karo menek terop cas. Rumasane Spiderman apa Iki rumah aku wae. Lho karo mubuk gandul ning rijing. Ambruk terope. sing menek teropenek dhewe penyanyi Mayang Kara kuwi. Ngono. Yo coba Pipit, ojo kalah. Sukalah. Dudune. Ya. Ulama. Piye? Penyanyi rock iki identik karo Miki dulu. Lah yo ngene. Ah. Ngene. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Rambut ora iso ngadeg. Kita kurang jos. Nah, ngono jono. Ayo. Yo iringane. Mas. Medara saja katoyo. Kali ngono. Bukir lan samudra. Iya. Ati sawase. Piye kudu ngene. Bareng roh polahe bojoku gedhi mubeng kaya banji. Aku iso was-was panggung iso horeg tenan iki. Iki son horeg kalah horege karo bojomu lho. Ayo. Stres kowe. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok untuk bengi. Makasih ya. Sip, Bu. Jos. Ya. Entek to iki. Wes aku mulai ya. Enggak tahu. Sampun. Ah. Niki sampun nggih. Nduk. Lenggah kono dulu, Nduk. Nggih, monggo. Kok tak gandengne ya, Nduk. Jos. Oke, Mas Didik. Kamu, Iki sing ngersake munggah panggung diaturi nggih, Pak. munggah dateng Nggih, sasono. nggih. Kleresan. Menika beneripun Bapak Sudipo, Siap. anggota Dewan kalian Bapak Joko Alhamdulillah, Kades Kalianyar. Monggo. Nggih, badhe pisumbang tembang menika Nggih, dipun monggo. aturaken berkahipun kagem Monggo, Pak Pak. Pardi. Nah, Monggo, Pak. Monggo. Monggo kasuwun jika saking sasana Palenggan. Para pejabat ngidil ing samangke tindak wonten ing pawiwanagung. Sampun kawista tindakipun ing samangke ingkang badhe kasusun lagu. Aderekaken wontenipun Slempek Mataraman.
wilujeng dalu Bapak nggih. Alhamdulillah, terima kasih masyarakat kami yang ada di Sumbersari. Saya hanya bisa mendoakan dengan nyadran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih deras. Amin. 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 Lebih waras, sugih beras. Amin. Barakallah. Kula badhe kepengin duet kalih sinden panjenengan. Monggo, Derek nyemanggaken. Jangan pilih, ingkang pinti monggo jangan pilih menika Oh, niki 450, menika 500, 650, menika 750 lah. Menika 150 nggawa kloso dhewe menika. Bonus anduk, Mas. Menika seneng camping. Niki merem mawon penayu Nggih, kabeh. nggih. Salah setunggal. Monggo. Nggih, pun Derek Panjenengan dumuk Bapak monggo ingkang pundi? Monggo. Monggo, Pak. Tembangipun menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika ngasaken menika Mbak Widya, jonggrang Mbak Widya, monggo. Kene Nduk jonggrang. Mantan anyar menika. Jonggrang ngadeka jonggrang menika Bandung Bondo. Bondo Sawo. Bondo donya. Nah, yo, kaya ngapa? Siap. Jonggrang dados ya. Nggih. Waspadano prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Obat-obat kowe wanita keparat, apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pengging Prabu Kamarmaya, aku duwe aji sakti Pondoso. Loro jonggrang manuta sempun Jawa. Joko Gandung aku terbebas. Galo apa ayu? Candi sewu. Bayi sewu. Suwangi kudu dadi. Iya jonggrang panuwunmu tak uruti. Ya seger Gandung Indonesia. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Amokal aku nandang kasmaran, waspadano prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja kemalungku. Tobat-tobat kowe wanita keparat, apa ora
Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta Putu Jawa Joko Bandung aku terbebas bono Yani sewu sewadiku tutati Iya Jonggrang panuwunmu tak turut Pangkah tak turut Pun repot-repot lho Bapak sing kathah mawon. Oh nggih, terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Matur nuwun Rara Pak Jonggrang sampun katur. Mas Lidik, Dawuh ketedalan. iki nek pundutan gending podang kuning, iki sing nyarirani anak wedok Mita, nah, Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Kaya ngapa? Kene iki gayenge ngeten iki Mas Mito. Dados wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Nggih. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Tetembangan Gonipun wonten kanca-kanca Singen. Nggih. Yo, kaya ngapa? Podang kuning digarap akustikan, bablas dindang duke. Kaya ngapa? Yuk, langsung Mas. Esok awan ning omahe ora krasa kaluyuran anggowe sing sayang moben
anduk ati keberatan Atur Mas Juwadi